Ya. Wes ke. Oh, mesti ilmu kleru kok. Lha piye Mas? Nek mingkup wedok, nek begagah lanang. Nah, ngono. Mbok Mas malah besesek. Dan Parikane apri piye? Warga Jalin, engko ditutup karo lek gareng. Oh iya, Mbak Mimin ya parikan. Ayang-ayang. Ayang-ayang. Lagu saiki. Lagu saiki. Sing nonton wayang mugi kathah rejeki. Amin. Monggo ingkang kula takdimi, ingkang kula hormati, ingkang tansah kula dereki, ingkang kunurmatan Al Muharram. Haram. Lek Ayo Sukimin. busuk. kok busuk piye to? Busukimin kok. Busuk ya bukiki ngono kok. Bukiki kok. Bukiki kok busuk. Ra gemene pengiato. Bela nek Butarni monggo Butar. Monggo Bu Ervina, monggo Bu Er. Apa Mbak Rini ya Monggo Burin. Lah aku bukiki busuki meneh ya bukiki. Ya busuk no kok. Lah timbang Bukimin. Aku salin Aku salin. diinjen yoga. Alah. Sing doyan karo kowe sapa paling gepeng. Kan ya pengen do ngerti aurat kuwi kaya ngopo jenenge wong ta wong jenenge. Wong isine gur beli gue. Aku salin Iya. diinjen yoga. Mugi warga jalen bahagia mulia. Amin. Bahagia mulya, tentrem atine, tentrem penggalihe, aman le golek sandang pangan. Ayo reng tutupen reng. Nggih, nang Banjarmasin, bablas Sulawesi, kabeh warga njalin pinaringan berkah rejeki. Amin. Ki sing nimbali jenengan Pak Tris Trianto. Parian nggih Pak Tristianto. Kristianto. Nggih. Ya Neng Tosuro. Ning Tasura. Kulaan Jamur. Kulaan Jamur. Pak Tristianto panjang umur. Amin kalau Pak Tris. Yo kowe yo Pak Tris to? Ya. Ndang. Kowe sik apik kowe. Ya, Pak Tris. Neng Ngayogyakarta. Heeh. Tuku tahu. Pak Tahu. Tristianto, Dek Princess I love you. Masuk kene masuk. Ki pas sesuai. Ayo Lek, kowe Lek. Monggo Mbah, Mbah, Lek. Kok Mbah lo? Dik. Pak Dik. Pak Dik. Dik. Gareng neneko. Waduh. Wong neneko kowe. Lanang. Angger nesu kok lanange metu. Iya. Gareng neneko. Iya. Disawat cah ayu. Ora apa-apa. Dapat cah Tekone ayu. disawar lek sahayu, ora cah banci. Mugi Pak Tristianto manggih rahayu. Amin. Dongane wong traniaya akeh mandine timbang orane. Kulon ku wong elek ning atine resik marahi dadi ya gentur tapane. Oh berarti baik clean. Saking resik niku lah Pak, teng rumah sakit terus. Pindho wis ae. Iya. Panas sudah aleng-aleng. Tapi gunung. Yo, ato-toto. Sebelum aku tahu apa artinya cinta.
Sebelum aku tahu terus apa artinya cinta Aduh, sampai no. terlena aku Yo, dibawanya yo, yo. ke sana. Hei. Sebelum aku tahu. Iki ngiringi sindan apa memet diteretek toh? Mas Gareng bintang tamu, Dek Apri bintang tamu, ingkang minul yueng Mbak Mimin ugi bintang tamu. Tapi kan beda, sesama bintang tamu cara jogetnya kan beda Pak Nyun Pak pangapunten. Tantut, Ngopo? penyanyi kang wicaksono. Piye? Mugi dangan ing penggalih menika paring pangertos sekalian lare-lare menika. Lari-lari ning ngopo? Lah nek kula kaya wong men ditretek kaya nganu wong maling niku kados pundi menika? Lah karepmu piye? Nggih kados Dek Apri sebelum aku tahu apa artinya cinta. Oh, ngono. Lho nek Dek Apri lak goyangane itu bagus sesuai ngono lho. Sebelum aku tahu apa artinya cinta. Terlena aku dibawanya Aduh, ke sana. Mandeke piye? Loh, mandeke penak. Ngono. Yo sampean iso Yo. to. Panjenengane Kang Dawi Piye karepmu piye? Mbak Mimin goyange ya napa iringanipun kang ugi kados di Apri ngaten. Iringane kaya di Apri piye iringane? Iringane piye mau Apri Ya piye? kaya makae lho. Kompak Mas. ngono apa piye? Kompak sing Oh, penak kompak. aja kaya mamet ditrotok ngono mah lho, Mas. Ya unine Ndak piye? kaya aku yang mulai digaruk lho. Unine. Sebelum aku kan ijek cekatan sinden wis tua, wis umur ning agek ini ijek energik. Sebelum aku tahu Oh, tak. Ya. Oh ya. Ya mangga, ya. Oke, paham? Oke, paham. Paham? Paham. Gak ada pengulangan. Nggih. Nek pancen kowe gapero sejati, ora penyusup, mesti apik. Penyusup ki sapa? Nyusup ora enek penyusup. Alek kaya nang negara. Aku gak pero ki nyusup kabeh kok. Jenenge wong ajeng Piye tadi tek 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 tek. sebelum ritmene ngono ya. Oh iya. Yo, mangga. sing on tempo. Om tempo. Yo, ayo Pak. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena aku dibawanya ke Ngapa neng di Lek? Aneh di. Karep neng di. Karena yang di Pak Lurah, Pak Tris gandeng nggih kula pun lunas. Niki bukan masalah keuangan. Harga diri kula hancur malam ini. Lah karep neng di. Wek nang endi? Tek-teki gunake gamelan. Dede arep pulang. Nek arep mulih ki ngawasno. Apa? Lek mbok gawa ki tasku yayakan ae. matane kleru tas. Wong nesu ki wuta kok. Aja meneh wong tas bojone wong sok lali kok. Wong nesu kok. Piye tek-teke mau kleru ra? Matur ki sing apik ngono lho. Tek-tek iki kanggo gamelan. Dadi kanggo ditabuh. Gunane gamelan sing endah kaya ngene luar biasa. Oh, tek-teke iki nganggo gamelan. Oh. UNESCO wis mengakui lho. Apa? Gamelan men kok ya wis diakui kok Mas. UNESCO to. Mumpun mengakui UNESCO kok malah gorar tek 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 tek. Berarti dituthuk ngono. Gempuk kok IQ-ne piye to kanca-kanca ki? Ya baleni. Lho apa-apa ki lak gur garek ature to, Dik. Sing apik nek ngatur iki. Sing kompak. Staccato. Mau staccato saiki sing kompak bareng. Greng. Wah. Gereng Aja prei. sing ting kluthik ki aja ndak ndarani ora ya. Gereng pre. Yo, Ayo, Mas. sebelum iya. Sebelum Aku tahu cinta terlena di bawahnya ke sana. Setelah aku tahu kalau dirimu wandu. Mang pateni kula Pak kula pun pasrah jiwa raga kalian penjenengan Pak Tris pun kula pasrah jiwa negara. Lah piye lho? Wong kok seratanane angel banget ya, Pak. Kudune lak pasah jiwa raga to. Iki pasah jiwa negara iki. Kowe iki kon gereng dituruti gereng kleru. Wis aku tak ran joget Mas aku nek yo ger MOU-ne ngendikane Pak Tris penting Mbak Min rawuh nggo ayu-ayu. Santi kan. Lho, mripat kocak mundarandir. Iki jatahe kero kok Piye? bocah. Nek nyawang piye nek nyawang? Oh klip-klip ngono kuwi. Kuwi ora kocak aku ndak. Kaya boneka kae lho Mas. Lho kuwi ora koclak kuwi. Lah apa, Mas? Kuwi cacingen kuwi.
Ayo nak gadget nak. Mbok tangi. Tak ambekan sik Mas. Nafas bantuan. Kok Mas bantuan ku gelem rek. Kompresor Mas, kompresor Mas. Lah iya. Natian waden sarata lanang. Tutup Lek. Inumane banyu bane ayo nak Neng ndi? ya langgame Ya. kok neng prok Sik sik. kita anu nang ndi sok bocah ingusan sok ora Sik Pri. Dalem. Iki mengko nak Pak Tris ki mau yo ngersake bajing loncat Nggih. kanggo ngirit tenaga dan pemikiranmu. Nggih. Iki ben caping gununge ben Mupidah. Mupidah. Oh. Nggih no. Oh, mengke spesialis bajing loncat. Bajing loncat anu lagu banci loncat. Bajing loncat. Oh, Kok engko. banci loncat? Piye ta? Bajing? Bajing loncat. Oh iya, wong kowe engko loncat. Mengko Bajing. bajing. Ya. kok Mas pacar kuwi kebun binatang Ben kok Mas. komplit bajing Ora loncat. ngono kuwi. Ngono kok lebon binatang. Manusia tanpa binatang ya kacau. Lah nggih kok kesangetan sanget